Lalu besti benjangan asem kangkung tak wei tempe iki bumbune mop banyune cemplungno ya. Jangan asem kangkung besti. Tempene nyemplung sisan ben merasuk bumbune. Kangkung besti jangan asem, seger besti. Masak jangan asem biar nandu mop sik besti. Wis sumop landu suwi ya, kangkung cemplungno. Kangkung cemplung. Mas tak ombe kabeh. Besti kangkunge. Diingi tuku kangkung diingi besti tak bono kulkas. Kita masak. Jangan asam kangkung. Seger besti. Mantap. Ben mop sik ben medhok. Wis umop besti cuma ben umop neh. Aku mipen mateng. Ngene tengok dipateni teh sumop ben medhok. Kena nggo mangan awan besti.